Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Katenterman Karahayon Soka Wiljengan Mugiatan Sah Kajiwa Kasariro teman dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah mabada. Ingkang satu kinurmatan Romo Haji Sukron Suwondo so Ibu Hajah Suci Katiningsih Mbah Istimah so para Brayat Agung Trah Mbah Sukron ingkang injing menika saged empal manunggal wonten Karangjati kunjuk syukur ngarsa dalam Gusti Kang Maha Wikan Allah Subhanahu wa taala niki awit lumenting berkah rahmat satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged pinanggih kanthi kawontenan bagas waras tebih saking sambikala sanes tebih saking Bathara Kala. Selawat salam kita kunjuk atur dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satu tansah dipun antu-antu menggah pitulunganipun ing donya prapting delahan. Ampun wani atur minangka sulih saking para sederek trah Mbah Sukron sumangga tata cara ingkang sampun kalampah tahun-tahun menika tinarbuka kanthi wasan umul kitab ing pangajap Purwa Madya Wasana saged lumampah kanthi rancak liri daya wa bisapati Rasulullah laumul Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Nungkap tata cara salesingipun nggih dawuh sabda tama saking Romo Haji Sukron Suwondo pramila pitudah dumateng para putra wayah buyut ingkang sampun tangkar tumangkar sakmenten kathahipun ngantos mboten cekap pendhapa gumiring menika mugi saged dadosaken teteken anggenipun nglampahi gesang ing alam donya. Wanci dumateng Bapak Haji Sukron Suwondo kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Jangkepipun para brayat Mbah Kaji Sukron Suwondo so Mbah Putri Mbah Canggah. Halo. Bu Se saking Surabaya. Monggo nyadaya kula dhewe munjuk syukur wonten sanjatmu agung alhamdulillahirabbil alamin. Kita dipun paringi menangi ing Riyadin nek taun masing taun 2020 menika. Mugi-mugi paling boten taun ngajeng kita taksih saged pinanggih kados enjang menika. Amin. Kejawi syukur dhateng asane Wontenmu Agung. Kurmat bukti kunjuk dutane Gusti Ngamungkasi Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dherekaken dawuhipun ing pangajap mak sakta manggih kawilujengan donya hingga demi akhirat. Para ing sami lenggah ingkang sinuba pakurmatan langkung-langkung ing ngasa Matarwa ageng nika. Kula piyambake ningali pun ambekan kula kados telas. Maju mundur tok niku. Luar biasa. Bingah-bingahipun tiyang sepuh mboten kados ningali yen para putra-putra wayah sami guyub rukun kuncinipun wonten mriku. Bingahipun tiyang sepuh mboten kados ningali yen para putra-putra guyub rukun sedayanipun nyatanipun menapa ing dados angen-angen pandonga panyuwun klebet Mbah Putri Mbah Hajah Suci dening Gusti Allah dipun kabulaken. Mila mugi-mugi kerukunanipun putra-putra ora mung kandhek lahir nggih patut-patut ning nyatanipun ya tekan batin. Al-Fatihah. Ya kana kuwi masih serta menika maknanipun rabi rodok meruput kula mbiyen 21 tahun ibu 19 tahun
ning nyatanipun dening Gusti Allah pepuntenipun lajeng dipun paringi pancen ya rada ruwet jaman semanten ning nyatanipun sak menika nganti menangi putu nganti menangi buyut Mbah Hajah Istimah menangi canggah barang mila menika mujudaken kanugrahan ingkang sakalangkung agung mugi-mugi Gusti Allah berkahi penyan sedaya kabeh wae putra wayah pinaringan panjang yusma kebak barokah rezeki ya sing kebak barokah ngaten wonten kalepatanipun Mbah Sukron sabrayat nyuwun pangasami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasuwun barokah doanipun. Oh ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma tamlana bil khair, Allahumma tamlana bil khair, Allahumma tamlana bil khair. Allahumma anta salam minka salam wa alaika ya adu salam hayyina rabbana bi salam wa adkhilna jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal jamali wal kamali wal qahari wal ikram. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Monggo bermusafakah salaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kone Mbak. Ya Rabbi Wis lenggah wae. alai. Bukan apa lo? Nanti Mbak. Enak. Sana lah Mbak. Kono. Kurang ale. Monggo alhamdulillah alhamdulillah walhamdulillah. Pangapunten saya kelepatan Allah wasallam Allah. Sudah pilih. Lah berkah. Alhamdulillah barakallah subhanallah alhamdulillah Lipstik mau jiwa tangan. Amin. sukses ya Dok ya sami-sami sukses Allah alhamdulillah Kakak harus diwajib sih harus ya tunggu ada apa yes dalang kondang Rafael Strike oh ya bener jadiin pintar iki kalah dura sehat ya tak telang kemenang amen mubeng ini apa orang disangani ya ya sik ya alhamdulillah tadi ya ya Pak Buyut nama Idin sehat-sehat terus hari ini tuh Saya foto-foto seno. sami-sami mas sami-sami berkah barokah Amin. Bapak Idin. Amin. Ini meloto baru gede ya ini sosialita ini saman semuanya oporono nih wes tahlilan manut
Ini foto semi. Wah. Yo rene no tekan dalan no. Oke. Tekan dalan. Oke. Iki wae sama tekan lapangan. Ya, anak-anak. Ya foto semi tanda. Foto. Wes Pak ya. Kone? Ora. Enggak di di timer ya. Pergi pas. Kakak siram murah kita lho, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sakeluarga ngaturaken sugeng riyadi yang pangapunten sedaya kelepatan dumateng sedaya kemawon para kadang para pinisepuh. Mugi-mugi lepat kula dosa kula lan panjenengan saged dipun lebur ing dinten ingkang suci menika atemah ambabar barokah dumateng sedayanipun. Matur nuwun rayu ing sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai